Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe mbok ora usah nangis. Sing wis yo wis. Aja ditangisi Mas. Masa lalu itu tidak perlu diingat. Paribasan ranggen lintange angkasa kowe teka gawe lara marang tresno nangis neh adem pilihane wong tuaku sepurane gawe lara hatimu wong urip bisa nek kok digawe nelongso. Aja sampai tresnamu dianggap koyok pemadam kebakaran. Mosok dihubungi nek wayah butuh netok. Adio Prei Wijaya Nyuwijaya Putra Sumber SG Pro Audio Pak Dik, terima kasih matur sembah nuwun. Mas Bungki, Mbak Umba, Mbak Dinda, terima kasih luar biasa. Badan Blimbing karuan kita goyang kalau malam dulu bos. Kene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Kang
piye?